وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وأعاد علينا ببركاته آمين يا رب العالمين Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa niku disebut dosa gede, dosane ati? Mergo di dalamnya terdapat enten unsur syirik. Nggih. Unsur syirik mengsekutukan dirinya kepada Allah. Nggih. Madak-madakno awake dipadak-padakno ning gone Gusti Allah. Ini namanya ada faktor syirik. Nah, faktor syirik ini adalah termasuk afhasil fawahis, itu termasuk perbuatan yang buruk, perbuatan yang jahat. Termasuk perbuatan yang jahat ini kalau ada faktor syirik yang ada di dalam hati. Luwe-luwe enten sifat kalih malih niki sing akhasul khusus hanya milik Allah. Al-kibriya wal adhamah. Sampai-sampai nggih dawuh Kanjeng Nabi saking hadis qudsi sing diriwayataken kalian Ibnu Abbas saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi saking Allah. Hadis qudsi al-kibriya'u ridai wal adhamatu izari faman naza'ani wahidatan minhuma alqaituhu finnari. Dalam hadis yang lain qasamtuhu finnari. Sifat kebesaran itu adalah selendang saya. Kodane selendang artinya sifat yang khusus untuk Allah. Waladhamatu dan keagungan adalah sarung saya. Artinya adalah sifat yang khusus untuk Allah. Barang siapa yang menyaingi saya, ngerebut menyaingi, ngerebut salah satu dari dua sifat itu. Artinya apa? Artinya ngaku-ngaku. Ana kabir, ana azim. Saya ini adalah orang yang besar, saya ini orang yang agung. Ini ngaku-ngaku seperti itu. Niku berarti ngerebut nenggone sifat yang khusus disifati Allah. Ancamane Gusti Allah alqaituhu finnar. Awas, akan saya lemparkan ke dalam api neraka. Ini masalah ngaku-ngaku. Ditangken kalian syareh sing nyarai apa artinya ngerebut? Artinya ngerebut iku ngaku-ngaku, baik bil ibarah maupun bil itiqad. Para bapak lan para ibu ingkang minulya. Enten sekedhik riwayat. Allah niku
Zat sing bijaksana. Allah niku zat yang kuasa. Allah itu zat yang waspada. Apapun ingkang dipun ciptakaken Gusti Allah iki aja sok dipaidu, aja sok dilokno. Nggih. Ngelokno maidu ning ciptaane Gusti Allah iku berarti maidu ning sifat kekuasaane Allah. Maidu ning sifat iradaya Allah. Niki dipandang saka segi adab sufi. Ngelokno wong perot. Ngelokno wong pincang. Ngelokno wong berangkang. Ngelokno wong yang punya cacat tubuh. Niki sejatine niku menentang ning gone apa sing dadi kersane Allah. Lah nek petuk wong ngono sing gak seneng misale aja gak seneng sakno. Nek pancen sakno aja muni. Nggih. Meko sakno ku gak ning lisan, sakno ku ning ati. Aku sakno ndelok wong jaluk-jaluk ning pinggir dalan, sakno. Ngurmuna muni sakno. Sakno. Kapan pedo wong muni sakno, aku mek wong atong-atong pinggir dalan sakno. Wis gate muni sakno mobilmu wis cedekno, ndang nguncang dhuwit sak gebek ngono. Diuncali dhuwit 500.000 apa sak juta per orang. Iku sakno ku jerone ati. Nggih, dibuktekno ambek perbuatan anggota. Pirang-pirang muni saken, aku saken, lu saken tok. Tapi lumayan muni saken. Sing banget elek iku nek ngelokno. Ngelokno. Nah niku para bapak lan para ibu niku berarti setengah menentang daripada sifat Allah. Syekh Ahmad Syihabuddin bin Salamah Al-Qalyubi niku nate nyritakaken ada seorang laki-laki yang berpengaruh wonten daerah niku berpengaruh. Kali Syekh Ahmad Syihabuddin niki mboten disebut namine. Nggih. Biasane kapan nyeritakno sing diceritakno niku enten unsur-unsur elek. Nek tiyang niku tasih sugeng niku sok mboten disebut namine. Utawi enten unsur sae sing menyangkut masalah siri. Tiyange tasih sugeng niku nek nyeritakno namine ugi mboten disebut. Semanten ugi Imam Ghazali niku nek nyebutno wong nyeritakno wong kok wonge sik sugeng niku mboten disebut namine. Kadang-kadang disitakno ba'dunas. Kadang-kadang disitakno kana rajulun. Ada seorang laki-laki. Semanten niki Ahmad Syihabuddin Al-Qalyubi niku nyeritakno wong. Wong niku tasik sugeng. Enten seorang laki-laki yang berpengaruh di daerahnya. Suatu saat niku ketemu kecoa. Kecoa niku napa, Pak? Curu. Curu. Niki mboten ibu-ibu tok sing jijik kali curu niku. Masuk bapak-bapak niku nggih jijik kali curu. Napa malih curu kok gremet jerone sarung. Gregeten. Iki
seorang laki-laki sing diceritakno Ahmad Syihabuddin niku bareng weruh coro ku lha kok guneman ngeten. Coro iki kewan sing welek. Coro ku kewan sing welek, busuk. Wis rupane ora apik, ambune gak enak. Rupane gak apik, ambune gak enak. Lah kok malah maitu, lha opo ana Gusti Allah gawe makhluk ngene iki. Masya Allah. Lah apa Gusti Allah gawe makhluk ngene iki? Fama ada yuridu bi khalqi. Lah kaya ngene kok digawe iki apa? Iki dumeh wonge gagah, wonge berpengaruh. Betuk coro lho maidu Gusti Allah. Padahal kan Rabbana ma khalaqta hadza batila. Allah gawe sembarang ku mboten kok sia-sia. Kabeh niku mesti enten hikmahe. Lah klono menentang nggih ora adabun sufiyun terhadap Allah. Tidak tata krama menurut sufi nggih kepada Allah, mboten tata krama. Kali Gusti Allah akhirnya diuji nggih. Diuji. Sebagian dari anggotanya niku kena luka, kena catu. Bareng catu niku merentek-merentek. Catu niku mbrentek-mbrentek. Nggih. Wis bingung. Pendeke dokter sembarang dipanggil. Nggih. Wong berpengaruh. Dokter kulit dipanggil, dokter nopo penyakit dalam dipanggil. Wis ambil kabeh. Ternyata hasilnya nol. Usaha dokter niki sama sekali mboten menyembuhkan sakit luka niki. Jadi mboten waras. Nggih ngoten Gusti Allah nek gawe ku gampang kok. Masa kaya apa gagahe kadang diparingi prek ya prek. Insyaallah. Akhiripun para bapak yang jalur niki putus asa. Nggih. Ya mbake mun pasrah meneng mawon teng omah. Akhiripun krungu suarane anak jalanan. Anak jalan ku wong embungan niku lho wong embungan. Wong embungan ku bengak-bengok. Bengak-bengok ngoten. Nggih. Ya kaya wong kaya mboten genep ngoten. Wong embungan. Niki disebut turukiyun. Turukiyun wong embungan, wong embungan. Nggih. Geteng embungku bengok. Ya, ku jenenge wong turukiyun. Senengane ning embong. Nggih. Sati Muhibin niku gaten sing turukiyun. Senenge ning embong delok arek liwat. Lagu bengak-bengok ngoten. Terus tiyang sing gadah sakit luka niku wau nggih dawuh dengene anak buahe. Iku coba iku goneng mrene iku wong sing bengok-bengok iku. Kangi napa Gusti? Tiang embungan bengak-bengok dipun timbali ngriki. Kok ndelok kondisine awakku. Kon delok kondisine awakku, kon delok penyakitku. Wah, punggawane padha matur damel napa?
Wong embungan kaya ngoten mboten genah ngoten lho. Lah wong dokter sing pandai-pandai, dokter yang cerdas-cerdas kan mboten mampu ngobati penyakit jenengan. Kok lare embungan ditimbali. Wis ta, gak usah bantah. Kon mrene, arek embunganku kon mrene. Aripun nggih dipun datengaken. Dan datengaken niku ningali luka niki. Piyambake mboten ngomong napa-napa, didelok. Akhiripun ngoten. Golekno kecoa. Golekno kecoa. Iki kok muni golekno kecoa nggih, kaya munine wong ngawur. Nang berbagai macam obat disuntik, nggo pil sembarang ra waras kon golekno kecoa. Terus punggawane tiang jare padha guyu-guyu. Padha guyu kepingkel. Nggih apa kecoa? Terus sing gadah sakit wis tok kono golekno apa sing dadi karepe. Mungkin dhewe luwih ngerti. Aripun padosaken kecoa angsal. Bareng ngoten dicekel terus ngurupaken geni diobong. Nggih. Kecoa niki diobong. Nggih. Bareng diobong ku sampai dadi awu, sampai dadi angus. Nggih. Dan ini lajeng dijur, diremet, ajur ngoten, lajeng diwur-wuraken luka ini kuwi. Akhiripun luka niku waras. Terus wong lanang ku tobat astagfirullahaladzim. Jadi aku ngenyek kecoa. Jebule sing marasno aku malah kecoa. Nggih. Ternyata obati Gusti Allah sing paling top iku makhluk Gusti Allah sing paling elek. Mulane aja sok ngino. Iku ngelokno kecoa ku berarti ngelokno kekuasaane Allah Subhanahu wa taala, ngeluarkan sifat bijaksanane Allah, ngeluarkan sifat khabir, sifat waspadanya Allah. Ini semanten Gusti Allah kekuasaane. Lah dokter ku jare mampu marasaken, ternyata niki lembek nggih. Sifat ajese ketok nggih. Sifat kebodohane ketok. Para bapak, innallaha idza anzala da'an anzala lahu dawa'an. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu illa sam. Allah itu kalau menurunkan penyakit mesti Allah menurunkan obatnya. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Hanya saja akan tahu siapa yang tahu, akan tidak tahu siapa yang tidak tahu. Niki artine cara saniki penyakit-penyakit sing dereng disumerepi obate niku sing jahilahu man jahilahu. Alimahu man alimahu, akan tahu siapa yang tahu niku tiyang sing dipun paringi pengertian kalih Allah. Wa jahilahu man jahilahu, tiang sing boten ngerti panjen dereng diparingi pengertian kali Allah. Jadi nek pancen urung ngerti, ojo sok muni tidak ada obatnya. Ojo. Yo baiklah tata krama belum diketemukan obatnya. Ojo sok muni tidak ada obatnya. Niku berarti ngilani Gusti Allah. Gusti Allah dikilani. Wajailahu man jailahu, itu memang masih bodoh, masih belum tahu. Nggih. Nah iku istilahnya cara saniki belum diketemukan obatnya.
Ilasam, kecuali penyakit mati. Kalau penyakit mati itu tidak akan bisa diobati. Kados ini papan yang tertulis, nggih, di belakang tempat tidur, di atas gunung, yang di waktu itu Nabi Ibrahim diperintah Allah untuk berkelana sampai naik gunung. Di atas gunung itu ada rumah. Sing omahe niku enten 2 pintu. Akhirnya pun Nabi Ibrahim masuk. Ternyata di dalam rumah itu ada gerdin. Di atas gerdin itu ada mayat. Kemudian gerdin itu di atas kepalanya ini ada papan. Mayat itu dihiasi dengan 70 unit perhiasan. Mayat tuh dihiasi 70 unit perhiasan. Ono mahkota, ono pelat bau, ono gelang, ono kalung sembarang. Iku nek ditungku ono 70 perhiasan. Nenguni dipane pakai kasur sutra, pakai kasur. Ning papan tertulis nama saya Shaddad bin Ad. Saya hidup 1000 tahun. Saya pernah mengalahkan perang 1000 kali. Perang mengalahkan musuh 1000 kali. Saya mengawini 1000 gadis. Pendek mardiah kurang 1000 gadis. Saya mempunyai 1000 anak laki-laki. Dan saya mampu membuat kota Irom dadi imat. Kemudian saya mampu mengumpulkan harta benda yang sangat banyak. Akhirnya saya sakit dan perasaan saya akan mati. Kemudian saya kumpulkan semua dokter di dalam wilayah kekuasaan saya. Saya perintahkan untuk mencegah kematian saya. Akhirnya tidak berhasil. Saya akhirnya pun mati. Niki innallaha idza anzalat da anzalalahu dawa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu ilasam, kecuali penyakit mati. Penyakit mati itu sudah tidak ada obatnya. Akhirnya dia mengatakan, barang siapa melihat aku, maka jangan tergoda oleh dunia. Kamu anggap hina dunia itu, jangan kau anggap sesuatu yang berharga. Karena dunia itu penipu. Dunia itu adalah pembunuh. Dunia itu adalah mempermainkan orang yang senang dunia. Niku pesene ngoten pesene. Niku Shaddad bin Ad, seorang kafir, hidupnya 1000 tahun. Punya kekuasaan sekian, punya istri sekian, punya anak sekian, punya harta sekian. Nyatanya toh mati. Setelah mati dia berpesan, barang siapa melihat aku, jangan tergoda oleh dunia, jangan tertipu oleh dunia, jangan anggap dunia ini berharga, anggaplah dunia itu hina. Li'annaha hadda'atun qattalatun la'abbatun
ala sahibid dunya. Obat permainan orang-orang yang mempunyai dunia. Para bapak niki kekuasaane Allah. Kekuasaane Allah. Enten salah seorang nanti tenggen kula. Kula nate nderek ngaji jenengan yai nerangno bab kecoa. Lho apa kula niku nggih gadah sakit ya. Nggih sakit bekenyek, sikil kula ku bekenyek. Kados napa Pak nggih? Napa penyakit apa eksim napa nggih. Kados eksim niku lho niku ngembes mawon ngoten sing tambanane angel. Nggih. Niku akhire kula bakaraken kecoa yai. Kula bakaraken kecoa ngantos geseng. Akhiripun kula wur-wuraken waras ya niki lho waras. Ya Allah. Jadi cerita ku ya ana asile. Aku sing dingerteni arek iku bab kecoake. Tapi mungkin belum mengerti menentang sifat kudrati Allah, sifat bijaksanane Allah. Ini tuh kudroy Allah. Enten satu riwayat malih tentang sugi Allah. Nawi kita tinggali pintas selintas kita pun paham sugi Allah. Enten golongan Asy'ariyin. Enten suku Asy'ariyin. Niku tokoh-tokohe kalian penganute niku sami hijrah dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tokoh-tokohe namine Abu Musa, Abu Malik, Abu Amir, Abu Musa, Abu Malik, Abu Amir, dan pengikut-pengikut niku sami hijrah datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan jauh. Akhirnya wonten tengah-tengah padang pasir niku kehabisan bekal. Kehabisan bekal. Sehingga niku nek diterusaken perjalanan datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten nutut. Mboten nutut. Iki soalnya nggih Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah piyambake nderek hijrah nika dateng Kanjeng Nabi. Ini tengah-tengah perjalanan niku kehabisan bekal. Akhiripun dari rombongan niku nyuruh seseorang. Nggih. Niki supaya sowan dhisik ning Kanjeng Nabi nakono sangu. Nggih. Nakono bekal. Mbok menawa enten bekal nggih sing kanggo menunjang bekal sing habis tengah padang pasir niku wau. Nah, yang sing diutus niku sebutane qasid. Sebutane qasid, qasidan. Wong sing nejo nek dimaknani. Akhiripun niku berangkat piyambak. Mboten diterangaken mungkin tiyang niku sing gadah kendaraan. Nggih. Akhiripun piyambake terus langsung pengen panggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih nyeritakaken niku wau kehabisan bekal di tengah-tengah padang pasir. Bareng sampun dumugi panggenane Kanjeng Nabi piyambake mboten langsung masuk. Namung mendel tengene pintu rumah. Lah Kanjeng Nabi waktu niku maos Quran wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kanjeng Nabi pas maca ayat niku dipirengaken saking lawan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Ngono.
Akhire tiyang niku mboten sida mlebet. Mboten sida sowan. La wa ma min dabatin fil ardi ila ala Allahi rizquha. Terus piyambake muni gremeng. Wong Asy'ari niku kuwabe ku bugot kabeh. Wabe iku padha lanjut ning ngene Gusti Allah. Laisal Asy'ariyun ila baghina 'ala Allah. Wong Asy'ariyun ku pancen lanjut kabeh ning ngene Gusti Allah. Mulane ning tengah-tengah padang pasir yo kehabisan bekal. Pontes balik wong niku ngoten sida manggi Kanjeng Nabi. Piyambake pikanto ayat wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Terus akhirnya piyambake bareng ketemu ya apa critane cara Jombang. Piyambake ku dawuh absyiru faqad ja'akumul haus. Bergembiralah akan datang kepadamu suatu pertolongan. Al-Ghaus, suatu pertolongan. Kaum Asy'ari ini merasa gembira, bunga, menduga bahwa akan datang Ghaus niku wau niki informasi saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Disangkaken niku dawuh saking Kanjeng Nabi. Lah mergo bar suwan Kanjeng Nabi kok muni ngono, wong-wong kok padha bungah. Padha menduga bahwa ucapan itu adalah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wong Asy'ariyin ku padha meneng keluwen. Nggih. Padha meneng keluwen. Lah kok datang dua orang laki-laki. Wong lanang loro niku beto tuwung, nggih. Tuwungku cara sakniki napa, Pak? Baskop. Nggih. Napa ibu-ibu biasanya damel jangan nggih diadai cawan napa? Nggih. Nah, tuwung kosah. Cawan niku isine roti kali daging. Isine roti kali daging. Nggih namung sak tuwung. Padaku pomo nyatane dipangan wong siji wae mungkin ya kurang mungkin. Sak tuwung kuwi isine daging kalih roti. Lho ternyata niku didahar wong pirang-pirang, nggih. Niki suku Asy'ariyin, niki suku asal niku kabeh padha dahar. Wis pende diwarep-warep, nggih. Mboten ketelatan mangan rodok suwe mun dituwon oleh mangan. Niki terpaksa ndak habis. Mboten entek. Jarine kabeh rasane enak, urung tahu mangan sing enak kaya ngene iki. Terus akhire toko iku dawuh, wis saiki sebagian sing ganteng iku aturno Kanjeng Nabi. Aturno Kanjeng Nabi. Ayo saiki bareng-bareng awake wis kuat pisan bakdo mangan niku. Saniki langsung suwan Kanjeng Nabi bareng-bareng. Terus awe habar. Nggih. Ya Rasulullah, kita dereng nate sumerep panganan ingkang eco kados dene panganan ingkang pengen kirimaken dhateng kita. Eco Kanjeng Nabi, eco. Mboten nate kula mangan panganan sing eco kados niki. Cara ucapane wong sakniki, saya tidak ngerti apa yang kamu katakan. Soalnya Kanjeng Nabi karo mongso kirim. Karo mongso kirim. Kanjeng Nabi dawuh, saya tidak kirim apa-apa kepada kamu. Terus awe habar, nggih kok kula niki kongkonan kosit niki dateng jenengan. Nggih. Akhiripun kok enten tiyang kalih sing kirim panganan. Niku
nggih ditedhut yang sementen kathah mboten telas panganane eco kelebihane niki. Lah saking pundi nek mboten saking jenengan. Sing sampean utus mrene sapa? Qasid niku ditimbali kan lebih mrene. Apa yang kau perbuat? Ya Rasulullah, kula niki suwan panjenengan perlune badhe nyuwun sangu. Mergi rombongan niki kehabisan bekal teng tengah-tengah padang pasir. Sareng kula sampun dumugi dalem jenengan, kula pireng dawuh jenengan maos Al-Qur'an, wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallah rizquha. Nggih. Dan iki lajeng kula terus wangsul ya Rasul. Kula isin rezekine dabatin saking Gusti Allah kok badhe nyuwun jenengan niku ora nggih mboten pantes. Akhiripun kula wangsul tiang-tiang kula bijani, nanti akan datang pertolongan. Lho kenten tiang kalih niku betul panganan sak tuwung ya Rasul. Di dahar tiang sementen kathah mboten telas. Nah niki ternyata niki rizkun saqahumullah ta'ala ilaihim hatta akalu wa syabi'u. Niki rizki saking Gusti Allah nggih. Rizki saking Gusti Allah ingkang dipun dahar kalih tiyang Asy'ariyun niku sampai wareg nggih. Namung ngoten critane. Niki berarti sugih niku Gusti Allah sing gadah. Kemampuan hanya Allah. Nggih. Yang Asy'ari niki wonge hebat-hebat nggih. Kehabisan bekal di tengah padang pasir, sudah tidak berdaya apa-apa. Tidak berdaya inilah sifatnya hamba. Nggih. Luwe hina bodoh niku sifatnya hamba. Nggih. Di tengah-tengah kota luwe melayu ning pasar nggih. Golek makan sari laut pirang-pirang, tapi tengah padang pasir masa wong pinter kaya apa dadi bodoh. Iku asline menungso bodoh. Menungso itu fakir. Menungso iku tolol ya. Menungso iku lemah, manusia tidak berdaya. Lha iku sifat manusia, sifate sing asli. Ya ngene kudu diakoni kalih menungso. Aja sok ngaku sifat-sifate Allah Subhanahu wa taala. Ternyata nggih kabeh ku paringi Gusti Allah, panjen Allah niku sugih. Allah niku panjen kuwasa maringi sangu, maringi bekal dhateng Asy'ariyun mboten kesulitan. Nggih. Niki beberapa cerita kanggo iktibar, kangge percontohan nggih. Terus kita niki segala sesuatu monggo sami iltija wal iftikar dateng Allah Subhanahu wa taala. Ngungsi lan butuhaken pertolongane Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim
ba'amidna fi tariqati Fatiminang titani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya kana ya kana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.